Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo pemirsa, ketemu mana karo channel Malkin Family keluarga sederhana. Lagi pemirsa, aku ape lomba. Oh, rasa cepet-cepet tapi. Aku ape lomba pemirsa. Iku mae gak iso merok, dadi aku ngeblok dhewe. Mergo mae tandur pemirsa. Aku tamek bedong. Kita nih kocae. Oh. Sarapan sih. Apa lomba iki sarapan? Gua anggap kok gak duwe tenaga malah. Wis mateng kok mae kok. Ini sarapan sih. Segon sing adem ya ning kulkas. Sithik-sithik ki sarapan lho iku aja angen to. Engko ning kono ki ngenteni suwe. Sangunem wis purung? Hah? Sangune. Jek ning lemari. Akte kelahirane. Jek ning lemari. Ngono teh. Wis to kan waktune. Kawakno. Memang berarti lho. Ayo, basa Inggris sampai Pancasila. Bahasa Inggris. Ki sepurane pemirsa yo mae tidak bisa ikut. Duh, gambaran yang melok kartu tuh. Sego sene dhuwur kulkas sik adem. Elon-elon to. Mulane elon-elon. Wis nek gak usah ambek sambel, gak usah ambek anu, sego ambek kuwi mang wis. Mun ambek jangan kesuwen. Pakmu delok awi. Nek njupuk pring apa pernah dibalekno? Ini aku ya, ndek bengi kanggo nyoglok pitik. Pas aku nggo nyoglok gendeng bocor. Wes ndegake. Ya padha ae mbok pindah ning kono neh. Wes Ben. Kan ning kene. Ya ndang impo. Hah? Nek wareg, kok kon ora iso mlayu. Ora wi, engko ning kono ngono kuwi kan ngantri ya wi. Itu ki kok leson malah. Ora diceluk, Mak. Ngono ki langsung kelompok A kayak ngono ki gak diceluk. Terus mau langsung pertama kelompok A. Terusan B, terusan C, ngono ki. Lah ya kan kok ngantri le. Maksudnya ngene wi, menunggu. Iya apa ora? Kaya sing dhisik TK kae delok dilombakno kae lak suwi to. Oh. Kae. Yo ngono Aku kae. yo dolanan prosotan. Lah yo iya padha ae prosese lah yo engko suwe. Mulane sithik-sithik kuwi mangan, wetenge ben enek isine. Bukane terus pareken gak iso lah. Iyalah siapa dulu yang bikin. Itu namanya apa wi? Namanya Kentucky. Sambel urung mateng. Aku mau nggo sambel. Oh bismillah, jalali, bismillahirrahmanirrahim. Semoga berhasil. Kayak aku untuk juara telu, tapi gurune kesusu mulai. Lemes ae. Adem ae segone. Lah ngono carane nek sarapan ki. Wis gak iso mangan apa-apa bisa. Oh, maaf tak ngono mbane ora iso apa-apa iki. Aja ngono awi. Ora mari-mari engko berengen. Tangan kula kesel. Kesel apa? Asin ora?
negeri kowe. Ya enak toh. Nggo tepung kanji. Komplit ah. Iki tepung kanji apa terigu? Terigu, terus kanji sithik, terus tepung beras. Wes. Kak uyah. Ya wis ono kan. Uyah lada bubuk, roiko. Rasane ketara leh wi. Nek watu sing beras sama. Dua lah. Wis engko berangkat dhewe ya. Pokoknya semangat wi. Nek ditunjuk guru apa ae. Oke, Bu. Menjadi anak prestasi. Apa? Tas ae. Engko nek mbok kek sak ecer wi. Nek dikandani mak iki Engko tok sekolah tak ganti. Lah mbok ganti saiki ndra genah Kok dikandani kok nek mbok nggo numpak mondol kecer gak sida jajan. Wes Pak. Salim. Lanjut engko permesa ya. Nah. Ya wis sepeda endi kok malah montak-mantuk. Tasem kan nek trocoh, ketrocowan gitu. Aku pacin. Diam video guys. Mas, diam video. Mana kaya? Mana ganti video? Pendang gage tak jemput. Ayo wes melayu kan. Berapa? Ini wujudkan dong dia sebenarnya. Ini kurang. Iya permesa lomba. Boleh enak foto kali. Tas. Mbak Amel. Ngumpi dene. Ayo pi, gaji pi. Selain wong layu. Dek kae aku karo Budian lewat kene.